Hai anak-anak, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar kalian hari ini anak-anak? Semoga semuanya baik-baik saja ya. Berjumpa kembali dengan Pak Toto kali ini di pembelajaran Bahasa Jawa kelas 3. Baiklah anak-anak, sekarang Pak Toto berbicara dalam Bahasa Jawa ya. Anak-anakku, sugeng pepanggihan wonten pasinaon basa Jawi kelas 3 ulangan sekawan babagan unggah-ungguh. Ya, saiki wis padha siap anggone arep sinau? Yuk, saiki disiapake buku lan petelote ya. Unggah-ungguh. Apa kuwi unggah-ungguh? Sapa sing wis ngerti unggah-ungguh? Unggah-ungguh yaiku tata krama ing babagan micara lan tingkah laku manut pasrawungan. Kepiye micara kang bener trap karo unggah-ungguh kuwi? Micara kang nganggo unggah-ungguh yaiku micara sing gunakake basa krama manut karo kaanan lan sapa sing diajak guneman utawa omong-omongan. Nah, saiki Pak Toto arep maringi kowe kabeh contoh micara kang kleru. Pak, njaluk duwite kanggo tuku buku. Nah, iki contoh sing kleru. Gini ya kok kleru? Amarga isih nganggo basa ngoko. Kepiye sing bener? Pak, nyuwun artanipun kagem tumbas buku. Nah, iki lagi cara micara kang bener. Bu guru arep menyang endi? Iki uga cara micara kang ora bener amarga isih nganggo basa ngoko. Kepiye cara kang bener? Bu guru badhe tindak pundi? Nah, iki lagi cara kang bener. Piye kabare Pak? Iki uga cara kang ora bener. Merga isih nganggo basa ngoko. Kados pundi kabaripun Pak? Nah, iki lagi cara kang bener. Amarga wis nganggo basa krama. Sabanjure unggah-ungguh uga katuduhake kanthi perilaku kang ngugemi sopan santun. Kayata rikala kowe lagi liwat ana ngarepe wong tuwa utawa sing luwih tuwa, becike ndungkluk lan matur. Nderek langkung, Pak, Bu, Mbah. Menawa mara tamu, becike nata kelawang alon-alon kaping 3. Nuli uluk salam, kula nuwun, utawa assalamualaikum. Ya, kowe kabeh ora kena mlebu omah yen durung dimanggakake karo sing duwe omah. Menawa arep mangkat sekolah, becike kowe kabeh pamit luwih dhisik marang wong tuwa, salim lan ngaturake salam. Nah, anak-anak, itulah pembelajaran kita hari ini. Semoga bermanfaat buat kalian dan bisa menjadi bahan belajar buat kalian. Sampai berjumpa lagi di kesempatan yang akan datang. Pesan Pak Toto, jaga kesehatan, tetap semangat belajar, dan jangan lupakan doa agar Allah senantiasa memberikan kita kepahaman atas apa yang sudah kita pelajari. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.